的说答案。我满天怪我瑞。Thank you.
Dan keranjang rumpak kasem bergagak pun gagang duko yayak sinipi kegawa kembang sinipo ing sinipi ya boten antawis dangen wonten ing taman sari wonten sarat angin ingkang asu mlebet wonten ing taman sari pun sarat angin ingkang asu menika wau kang mas prabu wonten banjir lahar
paling seru. Nanging keng siro gito-gito kaya ngomongi gati yang gondungan. Hingga matur. Sanggeri pun matur menawit bagi mangkini pun atur kulolah matur. Kulon nyumun maapun dan sang Prabu Damar. Bila mengatun sang Prabu Damar kaya atur kauningan. Bila wetkan kuliko wonten rawai pun Prabu Jukono. Saking kraton wono segoro sang Prabu. Hiatikun. Padhe nyuwun ingkang garwa Candrawati sang Prabu. Jaluk garwaku. Thank you.
kawes kapribadian sang Prabu. Perkara pribadi yo pribadi. Are mati sapa sing elangan? Ben kegarwa. Lah iya. Apa nang ae kowe aku mbopek kowe ngono. Ya Jim. Ya. Nek prasapamu nek kowe kelakon kapundhut garwa dene Bungkolo, mbok entengake patimu menawa wae dia. Iki lelakon sing jumbuh marang pangimpenmu mau. Sumpahku padha karo aku. Garwa sigaraning jiwa siganang raga, sigaraning nyawa. Loro didadekke sawi jiwa panunggal bakal dipisahake. Satu mbok bathuk sanyare. Bakal tak pilih. Wis, pun gak akan jalo pamit.